seguni terus sabudaya ingkang tuku Kilana ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian seni ketoprak Mudi Budaya wonten ing dalu punika kita sakon sesasi seni ketoprak Mudi Budaya Nejo keparang badhe ambabaraken satunggalipun lelampahan babat desa Gumelem utawi dumadinipun desa Gumelem. Dene wonten ing kathah dalu punika kanthi kairingan pangrawit saking Bijo Laras ingkang dipun pangarsani dipun Bupo Sawidi SPD Sutradara pedang komedi dalang kadiraken dening Dik Kardi Siswoyo Pangening swara dening pejipun Bapak Soekardi Pepek dening Maranggono Kaasta dening pejipun Ibu Sundini dipun sukuin dening pejipun Bapak Karjo Suwito keprak Kaasta dening Sri Aino Dene menggah para paraga ingkang kepareng badhe anggelampahi lampahan babat desa Gumelem tawi dumadinipun desa Gumelem utawi Kademangan Gumelem nggambaraken adegan kapisanan wonten ing Kasultanan Mataram panjenenganipun Sultan Agung Mataram dalu punika kapadan seren dening Dik Panggah Pitono juru bertani wonten ing dalu punika kapadan sebut dening kuncinipun Paino Sarjono Patih Wonosalam wonten mriku kaarta dening pejipun Saik Sudadi garwa kapadan dening pejipun Ibu Sarino nggambaraken pakuliaripun kaping kalih Nonenjik Brandal Gunung Tidar Brandal Belong Kaasta dening pejipun Kardi Siswoyo dening Brandal Bolang Kaasta dening Sik Jumbodo dening Baling dening Sedherek Hadiyatin jadi kabaraken wonten ing adegan ingkang kaping 3 lan dikabaraken wonten ing padepokan Karangtritis Udayuda kaasta dening pejipun Bupo Dato Singo ngerti kapadan dening pimpinan kita pejipun Bupo Karjo garwa kaasta dening Ibu Kaisah adalah Ibu Ratu wonten repak dagelan wonten ing dalu punika kaasta dening pejipun Bapak Parsito adalah Bapak Rianto mekaten saking para setesna budaya menggah dapur angin para paraga ingkang dalu punika ngayahi lampahan
kademangan gumelem padiatur sugeng dalu sugeng amrik sani ngantos paripurnanipun ngudi budaya dumatosipun kademangan gumelem dumatosipun kademangan gumelem.
ora liwat ujiwas ingsun kebatang panoto. Nulenji sampun kawula tamu. Kula pun bisa saking pucuke trimo lumat dumateng monggo Allah jimat. Karo ing cerita enggani ingsun nganake piswanane kalebu sapa guru anu langing raja Kasultanan Mataram padha sultan mula saka saketara siramu tak keparingake linggah kanthi mardikut Nulenji ngestoaken dawuh kalih sultan. Ibu Dewi siramu yo marah itu kayu gak kayu lo marah siwon juga anak-anak ya gumpahan sama itu dinyo ing rikalinggan punika ingsun mundhut rawuhipun wajib mentanting rikalinggan punika wonten piswananipun Kasultanan Mataram buku kejeronan uang mono dirit sopan mono dadi kewajiban mulai kulo bakal kobel hati kulo bakal manik yen ora nganggen nimbali kang kowe iki wis Pinantu Basuki rawuh dika kadang tinandenan suku Basuki anggen solo ngantane anak ora kejumpa salam tak kliwe waktu bumi mertani tungkunan sangat anggen kula mundhinggo dadosaken kegiatan kula anggenipun ngastorat prabot padhen wonten ing Kasultanan Mataram muga-muga mengko dateng penjenengan katuran rawuh wonten ing piswananipun mung jeneng kula kepengin ngejempung bolorwet bebasan wonten ing Kasultanan Mataram wonten mendung kang tumiyo dadosaken petenging jibeking manah kula karana ing Kasultanan Mataram pintre ketinggalan boten ayam boten ten pojo anak-anak yang tuan anggir dari penggantian kampung mangkono bukan anggir itu rusak nganggur bukan pokoknya matur ngasarnya kebubuk menunggu ini bisa dari nama kampung ini Kasultanan Mataram begitu sudah gagal merosot Nulenji kacingan dalam kanjeng ingsun mundhut pawarahan oleh sak tiba tengene Kasultanan Mataram berison ngastorat-orat bebadil oleh ing Kasultanan Mataram ing rikalinggan iki ingsun mundhut pirsa kadya panganan katentreman Nulenji saderengipun dalem matur nyuwun ageng pacamputan bila emang kahanan kita kalau aturaken emang maksudnya menghari kesulitan Milo sampun pinten-pinten warsa kahanan wonten ing Kasultanan Mataram Milo kados penjenengan dalam sampun priksa wonten ing pepenggon Kasultanan Mataram parijeng utawi kagem boten tentreme saking dandal-dandal ingkang damel resah wonten ing kukuban Kasultanan Mataram nuju dandal ingkang makmur wonten sakere ngono gagal merosot
Gusti Belo. Iya Kang. Padha basuki nggonmu seba ana ing ngaresaku, ana ing wewengkon Gunung Tidar. Para pangestu dengan slamet ora ana pambengan leh ku ngadhep ning ngarsane Kakang. Saiki jadi naturake sembahmu diketahui. Tak tampa sembahmu ora liwat puji astune pun Kakang enggal Tampanana. Iki sanget kawula tampi. Muga-muga dadi sibat wonten ing jiwa lungguh kang kepenak. Nggih. Adiku si bolang. Sehat nggonmu sowan ana ing ngaresaning pun Kakang. Iya lungguh kang kepenak wawan sabda ana ing wewengkon Gunung Tidar. Yo dikepenakake ana wigati opo kene panjenengan iki nimbali karo Syaji Bolang. Iki kaya ngene. Nggih. Sasuwene awake dhewe manggon ana ing Gunung Tidar. Klebu ana ing wewengkon Kasultanan Pajang. Iki kaya ngene. Piye? Are iki klebu ana ing Kadipaten Cirebon. Iki awake dhewe mung gawe rusuh ning Kasultanan Mataram. Iki nampa dawuh karo Kanjeng Adipati yo ana ing Tlatah Cirebon. Iki kaya ngene. Nggih. Nek awake dhewe iki mung manggon sak lawase urip ana ing Kasultanan Mataram. Awake dhewe iki kepenak ora kepenak. Kepiye? Mula manut miturut marang sembane dhewe. Yo pe Kanjeng Adipati ngukur ana ing Cirebon. Saupama ana ing Cirebon iki madhep aja direh. Iki ra penak. Iya. Aku iki sarujuk apa sing dadi pangandikane yo mesti awit Adipati ngukur iki bakal muktekake marang awakmu kabeh sak randha nek gelem gawe ringkih ing Kasultanan Mataram siji Gianyar Gedhe. Aku karo kowe mesti disengkakake kabeh. Bener. Yo dadi kok prongko. Iya, paling ora dadi patih. Mula nek aku iya kon iki bisa main diring pribadi. Awake dhewe iki melu ngawi. Bener. Nanging iki adikku sakeloro. Piye. Awake dhewe gelar jajahan, gelar ana ing Kasten Pajang. Iki kira-kira kanca kancamu ana ing wewengkon Gunung Tidar apa wis kok gadhi? Wis siap siopo sewanci-wanci pun Kakang ngersakake jembarake laladan. Panjenengan iki mung gari dawuh karo aku kanca Gianyar siap sobengan. Ateges ana ing Gunung Tidar mengko bisa mandiri, ateges awake dhewe iki bisa mukti. Nanging kudu pirang bergodo sing kudu digawa ora cukup mung sak bergodo. Nggih, kepurun. Apa? Ateges ing Adipati Cirebon iki sejatine iki kepengin mandiri metu saka Kasultanan. Bener. Wasis ya. Kowe iki setuju. Nek ora setuju kelawan pun Kakang minggat. Iki ngene. Awake dhewe najan pawongan Mataram awake dhewe iki Mataram. Ning pidak jempol karo
Adipati Cirebon lho ke Bupati ngopo supaya gawe rusuk ringking Prodri Mataram mengko nek Cirebon bisa mandiri pribadi ateges ora sok blundung arep-arep ning ngarsane Dewi Sultan ing Mataram awake dhewe ditarik kalau Bupati Cirebon didadekake perangkat ora usah merek-merek kowe nek mau berangkat tasme RT tadi ora apa-apa dadi RT iki wis termasuk wong sing midunani kok midunani kebuwe saiki aja kaken catur ribut mumpung wong-wong ana ing tak ing Mataram iki lagi padha sitem mula saiki ayo bebarengan kirang bergodhong tokno saka ing bodho pajar supaya boleh sampai ini karena itu pas amargi sampun selak mesakaken kawula wonten ing Kasutan ingkang sampun dangu kandhang cita ingkang dipuntumpaken kaliyan dandal ingkang makpun wonten mila Kiageng Jumertati siapa kok kalah ingkang kados sampun kawula aturaken pirsanipun panjenenganipun Kanjeng Sultan bebasan munggah gunung Tempurung juga praskiripun kula mbepani wonten ing bumi Mataram amargi kawula rumaos sang kula wonten Mataram kados punapa awratipun ngono mau pasane tadi pancen opo manis piramu kene sing kudu mau senajan aku sing wis tuwa paribasane bae aku sing bukti karo Mataram sawetara aku dipundi mesti dalem kalsen aku digawe opo karo Kanjeng Sultan Mataram aku ora bakal badal dawa mrigayu aku mau surek ning Kasultanan Mataram gahar lutu saka Kasultanan Mataram aku kudu bisa ngremake Kasultanan Mataram yen ora ngono kuyu apa ing kamu yen aku minggah aku kuning Kasultanan aku ora bisa ngremake leres ingkang dados pangandika panjenengan amargi sampun dados santen kawuh ning nalika kula nyuwita wonten ing Kasultanan Mataram rame-rame opo wong salam
Malah iki koyo menungso sing ora bisa. Oh bapak. Hei, wong sugih, di sana ono setahing dalan sliramu tak condro tak beleng gumebyar marang agamanmu pantes nek kowe iki wong mulya saka ngendi lan sapa jenenge Sliramu tamu karo warangka dalem ana ing Kasultanan Mataram. warangka dalem Kasultanan Mataram. Nembe kewol iki malah keborok ketemu karo pawongan Sleman. Mataram. Beneran. Iya. Sasampunipun priksa wonten Sliramu. Iki kang ini suka Mataram iki. Iki satu sono Mataram iki pertama. Pepundhen Mataram cilik temen. Apa iki wis langka bungsa iki cegah sesepuh. Tigar iki wis ora kabeh. Wah, kowe kabeh iku sapa? Aku iki belong sing manggon ana ing Gunung Tidal. Kowe ajal belong saka Gunung Tidal. Arep ngopo? Ngopo? Yo boleh mau kaget. Ora ngono. Are, apa? Tak Tahun-tahun kepungkur tit sewakut basane wis gawe rusuk ing Mataram, kepungkur ing Mataram mbok pencak, tuwapuluk ing Mataram mbok padha pateni akeh para rondo sing bener. Iya, arep apa? Pelang. Aku paling Cilik wonge. Cilik wonge. Ning iki Jadi ora ngerti. ora apa? Tiwas kedaling papan iki ketemu aku lan mesti. Ya, Belok Jalur. lan balik. bener. Tak elingake wis semono bae ngono wis songaran. Eco maling gandal sak panunggalane iki dadi larangane negara. Bocah cilik iki ora usah ceramah kono ngarepku. Aku iku wis nganggo petungan, aku berandal ngecu sak karepku, aku wis nganggo petungan. Weh, bocah cilik minggir. Ora usah dalil. Dalil go ngopo? Mumpung durung kebangsuk. Ayo bareng-bareng tak suwanake karo penculikan Sultan tak sunake pangapura. Aku dijalukake pangapura. Iki kaya ngene. Salah, sapa jenengmu? Wonosalam. Wonosalam. Wono alas salam nggih. Senang. Wonosalam. Saiki aku ora gelem mandeg. Besok aku iki ora gelem mandeg. Nek gelem kowe melu aku kepenak dadi brandal. Di tangan kamu ngomong. Jalukmu Nek pancen ora gelem tak suwanake karo ngresat dalem Kanjeng Sultan Mataram. Rawe antas.
piye? Eh? Menang. Ateges kowe iki kalah. Mulane dadi wong iki ora sapitian. Ngaku munom aja kaya jaman biyen. Bisa mencolok ning awang-awang ning saiki krenggekan. Balik. Lawen tahun ora peperangan. Masalah ero pada Nah, jur ora tau perang, gue pancen ora nanggap ketoprak. Mulai ojo khawatir senajan saiki kalah. Mulai saiki bebarengan nyusun kekuatan. Ono kekuatan. Sowanku kepara ngares
Iki sound sistemnya rada setepe ono anu. Ya toh? Ayo ora perlu takon keselamatan lho wis. Diaturke selamat kok. Ya toh? Bojoku yo waras bojoku. Kowe wiwit biyen iki aku tansah jatuh hati. Bocah rek, bocah karantiris jatuh hati we ora ngerti. Lah wong nang desa ya ora ngerti jatuh hati. Ayo sing piye? Apa to? Aku ki gumun karo kowe lho kan. Iya. Gumun. Wong wis tuwek akeh mereka. Lho. Justru kuwi, justru iku apa to? Ikalah aneh meneh iki. Iya, lho iki ngene bojoku sik. Ya toh, aku tak hubungan karo bojoku. Aku ki nembe iki ning ketoprak kok ana omongan justru. Justru ki apa? Yo nek ora ono justru ini kok Ning desa. Nek ning desa. Ning kanan. Karantini sapa kanan kemini? ah iki karantini ra ngene mung tak critani ngene. Bisa. Kok jenengan ngono. Heeh. Kelingan to, nalika aku biyen durung papo. Iya lah, nalika aku melulu aku nyampe marek bae. Iki wis butuh papat. Putune papat. Umur iki 93 tahun lho. Sekitar 30 Ning tetep aku iki sengsaya kandel atasane karo kowe. Aku Alhamdulillah, Pak. ora pintur ngono. tambah ngono ya. Heeh. Ora ngoman yo. Gentenan bae lho. Heeh. Apa sih piye iki? Jago. Iki bocah sing maring pertengahan meneh. Piye? Mbak Yu, sajane iki kisi-kisi karo apa to Mbak Yu? Mbak Yu, kok kisi-kisi sajake iki napa kok? Bojoku iki tanggang ganggu. Iki bojoku iki duwe sifat ora percaya karo wong lanang. Ora ngono kuwi, Pak. Aku ora percaya ki tandane tresno. Iya toh? Iya. Iya.
Apa ya ora izin? Ini kersane pun janji. Tapi ya, dupek aku dianu karo para intelek. Iki caturan apa ta? Ono caturan intelek yo apa sih? Iki tegese wong para pinter-pinter. Oh. Iki ora main-main lho. Wong sing Para pendidik, Lah iya, wong sing pengajar. guru meneh. Iki malah udah kesuwi kok ora tak umangi waktu ini. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Ya wis, gantian kene kowe kene meneng bae ora usah ngomel bae. Potongan. Ya. Gantian. Sejatine ingsun ningali kelawan Mbak Yu ini salembar surahan kampas sing ngerti sejatine iki ing rasa kuwi iki ora penak kelawan aku sing gak tenan awit wis dadi adat sakune yen ing dina Senin utawa dina Kamis sliramu sak loro garwane Kang Sinan iki supaya ngupadi saar kanggo nyekal ning Kiri kanan ngono. Aku berangkai mau. Sing sadurunge ngene, rene tak kandhani rene. Jeneng ngono-ngono. ya Iki secara nyata aku iki kan tunggal boko karo tunggal buyung gagang gitu. Gagang lurae. Nyingaken aku. Ayo. Sandal. Ayo ini. Ayo ini sebenarnya gini. Oke, poro kamu lo dasik ning Karang Tiris sing padha takon awakku. Ya, lek takon ngene, jane uga kesuwi iki piyayi saka ngendi? Wong rada kuning ning rada warnen. bisa yo Lah, jane Mas Abu saiki diceritake bae to. sejatine iki ya Cerita. iki dudu wadi tumrap Ya. ngono to garwane sunting Kakang saiki nggak mau bayar kopi sih. iya Pas kalau nek ora bang apa lho. penimbang akeh para kawula ing padukuhan Karang Tiris. padha mangke sejatine udo kesumo iku tilas turuning sapa upama ana wong mastane Ngono kuwi dadi panggembering dene gedontoran panggembering kamu lo dasik. Santai saja nih. Panggembering kamu lo dasik ning Karang Tiris. padha nakoke Alamon sejatine udo kesumo iku kuwi bener iku ora biasa. Jane udo kesumoke menungso saka ngendi? Yo nek kawula wis bisa tanggap sasmita. nanging yen kawula ayo Ya. Jreng-jrengake. sejatine iki kaya ngene kakak sing ngerti molo bukane aku iki pancen turas turuning saka ing kitha Kesultanan Mataram. Aku darbe kadang rikala semono. Kadang yo panembanku, yo sesembahanku kang jeneng Ki Ageng Giri. Ning nalika semono Ki Ageng Giri jengkar saka
ing bayang tanpa pamit muda kesumo banget kabianan kangen kelawan dia genggiring muda kesumo ngetut marang tindake dia genggiring rikala semono ana sing nyatakake ngulon prapase mulo yo rino kelawan deni udo kesumo bebasan peteng sinambung obor luyu sinambung tekan mesip sip pawartane kadangku dia genggiring oleh ngendi papat tandungane aku malah nanti fokus mau kanan nanti kemong ing penggalih mempeting pikir awit soko ing bayak ngulun larane amarga kapan kelawan kadang tiago kadang tiago sing nalika semono pancen mantau-tau ngalindon-lindon orang mau apa dadi untuk nutupin apa mulu aku nutupi baju ceritane di rumah ke ya di rumah ke Mas Dura Pak Ridi guru saking peting penggalih ono siti kang gunduk muntuk ono siti lemah muntuke jendol dadi lemah sing rentung ya aku tangkap ini pancen digerto kamu lagi lucu kok aku iki sakjroning penggalih ini ngendi sejatine ya genggiring mulo aku iki banjur munggah ning pucuking siti sing muntuk ya aku nyuwun kelawan Gusti Kang Purbi Jagat kelawan Allah apa ingsun nampa ing sasmita ning sajroning sare ana cahya mencorong ning sisi kidul mulo takut ngetutake mencorongin surya ning prapase ning kidul kulon mulo puntuk iku nanti muga-muga besok ing tembe iku tak jenengi Adisara puntuknya Adisara tegese ingsun pikantuk sasmita ana sorok gunung Adi Sorot ya sorot ana sorot sing mbok menawa nuduhake mula ingsun ngetutake ning sisi kulon bener kakang Singapati sakwise tumeka ana kawula ngandhakake kelamun Ki Ageng Giring wis edo Ki Ageng Giring wis edo banjur wektu samono ingsun kepengin ngetutake aseng kelawan kakang Singapati senajan to wis tumekaning sedo Ki Ageng Giring mula jarene kasareake dening gunung mula kakang Singapati senajan to ya iya iki jarene Ki Ageng Giring wis dadi lemah rata bebasan wis dadi pesayan dadi lemah rata aku prasetyo aku ora bakal kondur bali ning Kasultanan Mataram aku betah bakal ngrungkebi kelawan Ki Ageng Giring minangka kadang wis najan kok ketemu Wisnu mekaning sedo ora apa-apa betah manggon ing padukuhan Karangkiris iki dudu lagi kabeh para kawula sejatine kudu ngerti ana ta dadi untuk kesumo ki wis rumangsa betah-betah ning
Bener toh? Iya. Yo wis, wis cerita sebisa. Tak. Ya, weh. Udah nyokong dia ada bodoh banget sih, kok. Ya gue bener nih orang ngerti yuk takon. Nek orang ngerti takon, alias wong bodoh. Bodoh bae. Dulu seperti lewat yo ono seperti orang. Ya, kakang sing ngerti. Piye-piye wis dadi adat sabune. Ya, kelamun ono dina kan apik. Ya, iki sapa? Koyo agawane wong kan ngerti sejatine suka. Coba ketemu pawongan nun sewu ngaturaken sembah podo dimakan ngarsanipun kados demikian saking Kasultanan Mataram kapunten. Bulan nggih. Bulan iki wong desa ngaturaken sembah. Tak opo, kabeh tak opo nek dibungakan iki. Ning ora bombong, aku ki ora bombong. Sliramu cukup nunggune kono. Sajejere karo aku. Kene. Ning kene, aja nunggune kono aku ki ora penak kok kene. Kene. Lungguh kene, lungguh. Lungguh kene. Bulan apa? Lungguh kene napa-napa? Ora apa-apa. Aku kula menika diangati. Ora apa-apa sungguh. Lungguh kene. Lungguh. Mak, gini. Mak punten. Kula niku yang tidak bicara. Ora apa-apa, gini. Munggah. Iya. Ojo gemeter kok diledek. Iya sih. Bae nang sini ngono. Ya ora patut kok. Kula nyuwun abing pangapunten. Menika kadang kudo basan kadang sinoro wedi senajan nggih. Gusti nuwun. Stipati kula ngertos. Menika kadang kula sing manggon ing padukuhan Karangtiris mondok tempel bebarengan karo pun jadi untuk semua. Nuwun sewu. Bulan iki wong desa lho. Upamane basane kaku ya memang Ora apa-apa. Kula gumun kali panjenengan niku sampeyan jake tiyang pundi? Aku iki wong Kasultanan Mataram. Panjenengan tiyang Kasultanan Mataram. Iki lungguhmu juraja nang ngisor to. Ning kene munggah. Lungguhmu ki aja nang ngisor aku sing ora kepenak. Ora apa-apa lho, aku sing njaluk kok. Aku sing kongkonan kowe iki lunggune kene aja nang ngisor. Ayo nggih. Sumpah. Iki Ora lali to. kula mboten pangling rika semanten panjenengan menika satunggaling Narapraja saking Kasultanan. Aku kok ya si hebat si hebat. Iki ngene. Tekaku ning Karangtiris. Lucu goleti sliramu. Panjenengan sampean madosi udok semua. Iya. Badhe wonten ing gatos menapa? Kene tak kandhani.
dipermanake apa sing dadi aturku. Nalika Buya Kunapa dawuh Kanjeng Sultan Mataram sing dawuh karaku supaya aku iki goleki kang aran Udakusuma sing playune ngulun parane. Isih leres menika mboten kalen uningan nami Udakusuma iki mboten tanding terus sip pawarku yen to kowe iki ana grumbul utawa ana padukuhan karang dhewe. Mula aku tepuk kene mergo aku abot napa dawuh Kanjeng Sultan Mataram Panembahan Senopati Mataram mergane opo Mataram wektu dhewe lagi kisruh geger ana brandal sing tumeka ning Kasultanan Mataram. Sultan Agung Mataram iki nampa wangsit saka Gusti Kang Wicak saka Gusti Kang Agung Sultan Agung ing Tara nampi Sasmito. Yo, Saking kali Gusti Kang bisa tentang Kasultanan Mataram yen to mawa tinumbal Kyai Sodo kalasan Kyai Ganjur. Ning sing bisa goleki mung panjenenganmu. Mula aku pasrah karo kowe tentreming Praja Mataram ndak pasrahke karo kowe. Dina iki uga Kanjeng Sultan Mataram njaluk marang kowe supaya kowe golekake Kyai Sodo karo Kyai Ganjur supaya kanggo nentremake Kasultanan Mataram. Katen dados sampean menika sampun nampi dawuh saking saking Kanjeng Sultan Mataram. Iya. Udakusuma kapakas supados Bupati Konang Pusaka. Iya. Kejimat kanggo tumbal ing Kraton Mataram. Kanggo nentremake kraton utawa Kasultanan Mataram. Yen ngono ya Udakusuma, gandeng wis tenan kerwaca apa sing dadi aturku. Aku agake tumuli bali menyang Kasultanan Mataram, mergo Mataram saiki lagi tentrem. Mula penggal-enggal pamit karo panjenenganmu, aku bakal tumuli bali ning Kasultanan Mataram. Ngaturaken aku rada krungu Kasultanan Mataram iso gemah ripah lo Cinawi lamun kadunungan Kyai Sodor lan Kyai Ganjur dipasrahake karo kowe nanging awit pungkakan iki senajan to sliramu yo iki dudu kamu saking haram nanging wis cetok gadis dulur lawan itu muluk bareng-bareng. Ya iya. Bareng-bareng. Saiki ngene bae. Saiki panjenengan arep lunga saka papan. Rayu Udakusuma. Aku iki rumangsa melung menyang kemukten ning padukuhan Karangtiris. Mula ing aku melu bakal ngupati. Iku sapa? Garwane kan ndak tresna. Kowe golek kembang ning warung. Golek kembang ning warung. Yo ning sisi kanan kono bakul kembang. Iki sebabine koyo ngene. Piye? Ing sisi lor iku ana taman. Iku pancet kang jeneng Karang Pancet. Yo. Iku taman. Taman sesekarang. Mula ing Karang Pancet. Siro boleh sekar tampil kenongo sekar kenongo mawar sekar mawar iki sowanane
apa-apa. Iya. Nanging kudu disarati kanthi sarana sekar kantil karo liyane ngono. Iya. Aku sih kudu golek. Ning Kowe kudu ngono. golek seneng Iya. dadi kresek iki koyo kembang. Ya, wis. Ngelawan. Ayo Bayu saiki kudu. Kresek. Lagi ini. Saiki bagi-bagi pegawean. Aku nungso biru abot sagane. Nentemake Kasultanan Mataram iki ora kuwe. Mulai jadi tak perintahmu enggak ning Gunung Kulung. Iya, aku tak mapan ning kutubing gunung-gunung.